kang utami. Nah ini sopo iki mas? Oh.
5 suara. Butuh mini, kayaknya cuman men. Patiki ora bisa tak kedepi yen aku weruh liramu jejer dheweke andum tresno ngumbar nafsune asmara lali aku yen tok gandeng priya liya dheweke wis milio dadi bojoku apa bojone bola bali mung gawe kelane rasa rasa tresno sliramu ra bisa njaga suara campur sarinya Indonesia seboyong ada ACS nah dengan sakit kicing miring Mbak Teki. Jejer dheweke andum tresno umbar nafsune asmara lali aku yen to nyandeng priya liya wis miliyo dadi pacarku apa pacare wis miliyo dadi bojoku apa bojone ayo bojone bola bali mung gawe kelane rasa
tresno liramu ra bisa njogo. Janjane kowe nang endi gelagatmu sajak nyupriyani Joget. Ini giliran depan Pak Jumadi, lagunya apa Pak? Oh, oh, jih.
Apa mau? Oh iya, siap-siap. Nek niki wong ngersake nganu napa kijing miring. Kijing miring, oh siap nggih. Kijing miring nggih, Pak De. Nggih. Jan-jane kowe nang endi? Gelagatmu sajak nyupriyani. Atiku suci. Selamat.
Suro. Hae Mbah Suro. Oh, sik gampang kuwi. Terima kasih.
niki saya nutup kon apa jenengan? Oh sisan, oh monggo. Tak suwun marang sliramu. Thank you.
Prima suara. Go.
Awak
Sri Jropa. Thank you.
Terima kasih.
sunet.